si kondo panembahan Kapati Amarsuti Sutane Olan Pinesu tapa prata anapi ing Hama mangun karya nadas ing sarsama
Memanise kang kula salebet nganggo lawuh buntelan men doan ketuk goreng nyamikane teh kental kopi bubuk setiap bulan kinapat ilir lalapa teko degan iwak grameh mangut
sambang lan sarawung solatowo muni Bisa dirasake
sehat panati momani setyaning para wanita nanging adya dadi sarek ning laku manira tinutara kata kabeh para selir mau sumre padha